Hei, apa? Mbak motor. Cemet ah, gitaran umbah motor. Wong ge ngerti gitaran ya mawi takon. Lah, cah galau. Hahaha. Lah kok sira ngerti nyogi galau. Dukun ya. Daripada kowe galau mending gaweno aku kopi. Ose ah. Nah. Denek wedang putih lah ndek kopine. Kopi larang. Wis, gere dombe. Yo. Sebagai wis penake ngopo? Mending gitaran dhewe po. Lah lagu apa? Yo sik tak njuk gitar sik. Gitar. Skoce. C. C. Wis. Kayak putih-putih sih. Lah putih siapa? Hei, Put. Rene. Prewe. Ana apa mbelak aku? Lambu. Dolan-dolan apa priwe? Dolan rendi ya. Dolan ning Bruk Penceng apa Sirnabaya, Pantai Jetis. Wah, rejetes wae. Cocok. Hah? Wis semangat yuk. Yuk. Ya, rendi ki joan ki. Air ono wae po. Ndi? Wis, ayo. Yuk. Semangat.
kayak lem tikus Mas. Tuku saya sopo, Nduk? Tikusmu. Ayolah Mas, beli yang mahal. Usah. Sik Mas, kamu malah. Wes, iki saya. Sik ono cewek. Endi? Weh, iya. Bro, main ki urusanku, Bro. Boleh kenalan, Mbak? Kok dhewean nang ini? Ora kok, aku karo pacarku. Hah? Wis di pacar? Oke, tes. Wes burung. Ngomong-ngomong di. Yo kuwi lah. Apa? Aduh. Yo wis semoga kabeh sing delok ki ngerasa terhibur. Tur nuwun nggo sapa sira jenenge? Arlinda Valentina. Sapa, Mbak? Sapa, Mbak? Arlinda Valentina. Iki Mas, sapa? Mas Obrot. Mas Obrot. Kayak Mas Raka kayak. Wes po. Ya wes kesuwun ya. Anginnya gila, anginnya. Besar Ardian. Hei. Lilit. Ini Dika. Masa? Wah. Mas Bahayu. Bocah sing ngewangi lah. Hei. Wis, ki legend, Bos. Obrot the legend. Pitik. Wah. Bocah sing paling mumet kayaknya paling akeh garap skenario. Liyane kur kaya guyu lah. Terus ngono, Dek. Good morning. Nuwun Linda. Apa dik? Eping. Iya. TV. Linda baru putus loh. Buat teman-teman bisa nanyain IG-nya. Ya follow IG ya, follow. Oke. Legend. Calon staf kepresidenan. Kowe. Datang dulu. Bareng gitu sih yuk. Di, lu. Wah, suwe. Iki kayak sik dute lah men kae. Cepet kayak gitu deh. Kalau apa? Wes, datang dulu. Ampun ambil. Wes, cepet siap. Itu. 1, 2, 3. Apa sih bang koyo malah api. Yo, Malah api. kalian. Celah terang ngomong-ngomong ah. Bater ki ora ngomong. Alah, bener. Oh, Balik.
Di, ro, lu.